Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Summa waktuha fima jazama bihir rafi'i min irtifai syams. Summa waktuha temuli utai waktu neng duha, salat duha. Fima in dalam perkara jazama kang netepaken memastikan, jazama kang netepaken bihi ing ma sapa Rafi'i Imam Rafi'i utawi wektu nang salat duha iku minirtifa'i syamsi, awit saking irtifa munggah mumbul utawa munggah ing srengenge. Sampai kapan waktune duha? Ilal istiwa itu muka maring istiwa, waktu beduk bener srengenge nang tengah-tengah kenceng dhuwur. Ilal istiwa itu muka maring waktu istiwa, ya ke waktu beduk bener sing srengenge lenceng nang tengah. Wa fi syarhil mu'adzab lan kasebut ing dalam kitab Syarhul Mu'adzab wa Tahqiq lan kitab Tahqiq diterangkan tengriku sampai kapan waktu ning salat duha ila zawali tumeka maring lingsireng srengenge. Wa fi radati qala ashabuna. Wafiratoti lan kesebut ing dalam kitab Rata kala ngendika sapa ashabuna kanca-kanca ningsun Nawawi, kesebut nang kitab Rata. Di sana ada keterangan waktu duha min tulu'i syamsi, waktu duha utai waktune salat duha iku min tulu'i syamsi, saking meletek yang srengenge. Otomatis ila zawal sampai kutul lingsir. Wa yustahabbu lan den sunataken apa takhiruha ngakhiraken duha, diakhiraken sampai ilartifaiha tumeka maring munggahe mumbuleng sames srengenge. Wa qala ngendika sapa Al-Mawardi, Imam Al-Mawardi, waktuha al-mukhtaru idza madaru rubu'un nahar. Kabeh waktu salat waktunya warna-warna. Ana waktu sing bagus, ana waktu sing jawaz, ana waktu sing makruh. Wa waktuha uta waktu ning salat duha al mukhtaru kang bagus iku idza madha rikalana liwat, sudah lewat yang waktu apa rubu'un nahari seprapateng awan. Waktu awan ke pirang jam? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Jiro, 4, 5, katakanlah 12 jam. Seprapate 5, seprapate 12, niku 3. Berarti 6, 7, 8, sekitar jam 9. Seprapateng waktu awan
sekitar jam 9. Itu waktu yang mukhtar, waktu yang bagus. Entah wis rampung apa qala Nawawi. Wa ka'anna ulan kaya temen setune saan situasi lan kondisi. Iku sakota gugur minal kolami saking kolam pulpen apa lafzu ba'din, lafadeng kalimat ba'du nika wau teng dhuwur. Qala ashabuna. Ada sebagian redaksi mengatakan qala ba'du ashabina, niku ba'din nanggon kalimat ashab. Redaksinya macam dua, ada yang qala ashabuna niki teng kitab niki, nanti di kitab lain mengatakan qala ba'du ashabina sebagian. Makanya nanggon kitab niki kalimat ba'du dibuang. Wa kana ulan kaya temen sedene saan situasi lan kondisi iku sakota gugur minal kolami saking tulisan sing pulpen apa lafzu ba'din, lafadeng kalimat ba'din. Bon qabla ashabina ing dalam sadurunge kalimat ashabina niku bab tulisan. Wa yakunu lan ana hafal maksudu perkara kang den sejo iku hikayatu wajhin, menceritakan satu unsur wajah bidalika kelawan mengkono-mengkono qala al-Mawardi kal asohi kowe dene kaul kang disahih nanggon bab fi sholatil aidi ing dalam salat id. Hampir mirip waktune salat duha niku padha karo awaleng waktune salat id. Kenapa sih pada dandapan? Hah? Loh ini batasnya yang dia. Sing bentennya kitab murahan. Kitab murah jadi tuku. Ora pada redaksinya Pak. Ora ana nang kono. Lalu kepriwe sih? Anak kitab-kitab beda kok. Niki aku kawitan mulai ana apa nang kono? Lho ki bener kok. Tapi nangonmu anak. Aduh konselet ada apa lagi? Kok bisa beda kepriwe kok? Angger sing tukune model kayak nang pinggir ya, mungkin modelnya nang tengah dari bundet. Mungkin kok ketemu ini nang kalimat anak pora kok terus yang bahasa udah kebablasan. Ah, orang nanti ada orang pada redaksi ini ya malah anu kepriwe kok bisa kayak gue kok. Engkau jajal tak terusnya bakal ketemu apa ora. Wa illam yuhkiha senajan orang nyeritakan sapa. Wa illam yuhkihi haka yuhki. Ketemu burung. Aku temen sing hilang kok kalimatnya. Kita pangger murahan kayak biasanya kodang. Wa ilam yukihi lan senajan orang ditaakan sapa Imam Nawawi hi ing wajhin mau dhuwur hikayatu wajhin
Fisarkil Muhadzabin dalam kitab Sarkul Muhadzab wal awwalu al awfaku wal awwalu kaul yang pertama iku awfaku luwih metuki luwih sesuai luwih tepat lima duha maring maknaneng duha. Artinya kesimpulannya ngeten, salat duha salat sing kanggo nggali rezeki. Di antaranya donga-dongane salat duha tepat dengan kebutuhan ekonomi kita. Ingkana rizki fis sama'i fa anjilhu Allahumma ingkana rizki fis sama'i fa anjilhu wa ingkana fil ardi fa akhrijhu wa ingkana ba'idan fa qarribhu wa ingkana musiran fa yasirhu. Nek pancen rezeki kula teng langit Gusti ndang turunaken, menawi rezeki kula teng bumi ndang ditokaken, menawi rezeki kula tasyadoh segera diperdekat, bila rezekiku masih sulit datangnya mohon dipermudah. Salat duha niku kanggo narik rezeki. Mohon kula terusaken bismillahirrahmanirrahim. Lima duha maring mane duha wa huwa utai al awal. Kaul yang pertama kama keterangan fisikakin dalam piro-piro hadis sahih iku hinatus riko, harokat yang benar, hinatus riko asamsu bidomi awalihi. Alat asal kata afngala yufnilu asroko yusriku, yusriku yusrikani yusriku natus riku ketemune iya. Lan kono asroko karo saroko beda. Asrokal badru alaina karo tola al badru alaina. Asroko asroko yusriku iku maknane mencorong. Nek syaroko yasruku syaroko yas ruku iku maknane tola ayat lu'u atau yatlaku. Tolak manane meletek. Dan asroko yusriku maknane mencorong. Asrokal badru alaina. Ini kan berjanji asrokal badru alaina, mencorong. Nek saroko yasruku tola ayat lahu, meletek. Niku uniknya bahasa Arab begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Kama wa utawi al awal kama kaya keterangan fisikakin dalam kaul kang soke-soke atau nanggon kitab as-siha iku hinatusriku arikal mencorong apa samsu srengenge lapal yusriku bidomi awalihi kelawan den doma awaleng yusriku wa minhu lan iku saking mengkono al awal kaul yang pertama qala syekhu fil madhabi wa waqtuha. Qala syekhu utawi kalimat qala syekhu kala ngendika sapa Syekh fil muhadzabin dalam kitab muhadzab. Apa isi redaksi keterangan itu? Wa waqtuha utawi waktu neng salat duha iku ida asraqat arikal mencorong apa samsu srengenge tumeka maring ila zawali tumeka ling sireng srengenge. Panjang waktune salat duha.
maknane mencorong, adoat ai adoat tegese mencorong apa syams, wa irtafaat lan munggah, ya munggah ya mencorong, berarti sempurna nongole sampai munggah. Bihilafi syarakat, melainkan halnya kalimat syarakat. Fa maknahu mangkoti maknane syarakat iku tolaat meledak. Titik pun rampung. Kesimpulannya bahwa sholat duha kemarin dijelaskan batas minimalnya 2 rakaat, maksimalnya khilaf. Ada yang mengatakan 10 rakaat, ada yang mengatakan 12 rakaat, terserah niku dipakai dua-duanya boleh. Waktunya waktu sing bagus seperapateng siang. Kalau siang hari 12 jam berarti seperapateng rolas niku telu dihitung dari jam 6 pitu 8 sekitar jam 9. Itu waktu yang bagus. Itulah kadang ala kula dadi benturan karo kiai iki nanggon kaya gini nih. Kayaknya bentur kabeh aku. Anak tamu tekados pundi kiai rezeki kula kok bunda dagang kula bangkrut utang kula pirang-pirang. Mendhe kok nawe jimat. Niki dicepeng panjenengan selamat mangke dagangnya laris. Kenapa kiai melakukan begitu? Kenapa tidak menjelaskan sing kaitane karo salat duha niku salat sing kanggo menggali rezeki wista niku bisa dipertanggungan jawabkan. Wong sing sregep salat duha wista saya katakan insyaallah pasti rezeki lancar kok. Tapi kenapa kiai kok nek ana wong sambat bab rezeki awake nek ora bundelan apa tulisan pun iki dicepeng nggih panjenengan selamat dagangnya laris. Kalau memang iya begitu kenapa ora dicekel nang kiai ini juga? Wong kiai ini pekere ngrokoknya 76 kadang-kala 92 sing sebungkus bangsa 7.000 9.000 sing kukusnya mambu bakaran sampah lu kira dicekel dewek kiai gue dagang nang anaknya apa nang mantune ini banyak yang itu bertentangan dengan saya. Apa-apa cimat mbok tulisan mbok ampun niki dicepeng nggih mangke sampean selamat rezeki lancar dodolane laris. Ini kiai kocluk masih banyak model kayak niki. Kiai tak kocluk nak berontak ini karena aku wani debat kok. Kenapa tidak kembali kepada undang-undang Islam yang sebenarnya? Ibune nggih kan salat duha nggih Mas, mangke sampean nek bisa maca Quran nggih, maca surat Waqiah walaupun sehari sekali ataupun setiap Jumat sekali. Kenapa tidak itu yang diberikan kepada si pemohon? Senengane aweh benda pun niki disimpan niki disak ngisor dompet. Kalimatnya bagus, insya Allah mungkin dagangnya laris. Lepas kalau memang ya laris temenan begitu, kenapa ora dicekel nang kiai ini dewek? Wong kiai ini nggo mangan biangel. Mohon dipahami niku bab niku aja sok pada jimat jimut kopet jelapretan. Bismillah karo pangeran. Nganggo carane pangeran. Wa idasta'anta fasta'id billah. Kapan kowe njaluk tulung maring pangeran. Wa fawwidu amri ilallah, kapan bundet kehidupane serahkan saja maring pangeran. La tahzan innallaha ma'ana, aja sedih, selalu Gusti Allah selalu beserta menungso, sing menungsane selalu eling karo pangeran. Bon titik ngomong wong ana wonge ora. Wa tahiyatul masjid, lan selanjutnya salat yang tidak perlu jamaah. An-naflu alladzi la yusannu jama'atan adalah tahiyatul masjid. Tuhan tidak perlu jamaah.
Bahwa niku keterangan depan niku sholat-sholat yang tidak dianjurkan untuk jamaah, sholat sunat, termasuk an-naflu alladzi la yusannu jama'atan, ya kuwe wa tahiyatul masjid lan salat tahiyatul masjid. Tahiyatun kota tahiyatun maknane penghormatan, cara bahasa mbiyen rubo pemberian. Wa idza khayyitum bi tahiyatin fakhayyu minha aw rudduha. Bepone Al-Qur'ane kelalen. Wa idza khayyitum bi tahiyatin fakhayyu bi ahsana minha aw rudduha. Kapan ana wong salam maring kowe assalamualaikum, jawabono dilebihi waalaikumsalam warahmatullah. Kapan ana wong salam assalamualaikum niku kan ya wis tapi kurang komplit. Jawabnya waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh. Secara hidup bersosialisasi, kapan kowe dine getuk nang tanggane ngesuk kowe aweh bolu digedeni, setidak-tidaknya aurudduha atau mengembalikan yang sama. Dine geduk satu saat engko kowe aweh geduk sing main fahayyu bi ahsana minha. Kowe dine geduk nang tanggane lain waktu kowe memberikan bolu dipunjuli dilewi akeh dilewi main. Wa tahiyatul masjid lan salat tahiyatul masjid lidakhilin kadhe wong kang mlebu maring masjid, sing mlebune ala wuduin ngatasé netepi wudu. Nek kowe mlebu masjid keadaan ora hadas ateges sesi ana wudu, disunatkan untuk sholat rong rakaat tahiyatul masjid. Tapi mbuh kepriwe atau ndak sempat gantinan maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kalimat itu bisa nggon-goni menggantikan sholat tahiyatul masjid. Tapi syaratnya bagi wong sing mlebu masjid ora hadas ateges masih punya wudu, disunatkan untuk menghormat masjid dengan cara sholat 2 rakaat disebut sholat tahiyatul masjid. Kalau memang tidak sempat atau sikon tidak mengizinkan, bisa diganti dengan membaca kalimat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Bisanya kena ping 3 lebih baik, bon. Diterkep wa tahiyatul masjid uti salat tahiyatul masjid iku rakaatane 2 rakaat jumlahe. Syarat carane qoblal julusi sadurunge kowe lang njagong. Nek wis kadung jagong ilang kesempatane salat tahiyatul masjid. Qoblal julusi dalam sadurunge duduk njagong. Dasare napa hadise Bukhari Muslim. Ya hadis Syekhani krana hadis yang Bukhari Muslim sing redaksinya begini, idza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusolli rak'ataini. Idza dakhala rikalane mlebu sapa hadukum salah satu di antara kalian mlebu al masjida ing masjid fala yajlisu mongko ora perlu utawa dimaknani aja tapi aja maring mukhot anane ghaib. Fala yajlisu mongko aja njagong sapa ahadukum hatta yusolli singgane yen to nglakoni salat sapa hadukum rak'ataini ing 2 rakaat. Kesimpulannya hukum ini bahwa bila kamu mlebu masjid dan masih punya wudu belum hadas, maka disunatkan sholat 2 rakaat niate usolli sunnat tahiyatul masjid. Sholat tahiyatul masjid 2 rakaat. Apabila keadaan batal tidak ada kesunatan, dan sholat sunat tahiyatul masjid itu pun sebelum kamu duduk.
nek wis njagong ilang kesunatane tahiyatul masjid tersebut. Kala ngendika sapa Imam Nawawi fi Syarhil Muhadzab dalam kitab Syarhul Muhadzab, fa in shalla aksara min rak'ataini bi taslimatin wahidatin jaya. Nanggon kitab Syarhul Muhadzab dijelaskan fa in shalla mongko lamun salat sapa ahadukum boleh, sapa wong secara umum boleh. Fa in shalla mongko lamun salat sapa seseorang aksara ing luwih akeh hitungan rekangate min rak'ataini lebih atau saking rong rekangat, mungkin 4 rekangat, boleh saja dengan bitaslimatin wahidatin, dengan 1 salaman, tapi tetap 2 rekangatnya ada tasahud awalnya. Boleh tahiyatul masjid 4 rekangat kaya salat zuhur, ngasar dan isya, 1 salaman 4 rekangat. Jaza mongko wenang apa sholat aktsara min rak'ataini, boleh saja dalam hukum. Wa kanat kulluha tahiyatun, wa kanatan ana apa salat secara umum kulluha ya sekabening salat iku tahiyatan, menjadi tahiyah, penghormatan atau selamat datang. 4 rekangate itu menjadi salat tahiyatul masjid kabeh, walaupun tadi di atas ada keterangan tahiyatul masjid itu 2 rekangat 1 salaman, tapi namun kitab napa niku Syarhul Muhadzab Kitabul Majmu' Imam Nawawi boleh melakukan 4 rekangat kaya salat zuhur, ngasar atau isya, data tasahud awalnya. Papat yang rekangat 4 niku termasuk menjadi salat tahiyatul masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Listimaliha krono mengkuning salat mengku ngalar rak'ataini ngatas 2 rekangat titik. Wa taksulu bi fardin on naflin akhara sawaun nuwiyat ma'ahu amla li anal maksuda wujudu sholati qoblal julus. Wa taksulan hasil apa tahiyatul masjid hasil bifardin kelawan salat fardu atau naflin atau salat sunat akhara yang lain. Misalkan kowe mlebu masjid kok kowe nglakoni salat mutlak misalkan, itu juga terkait di dalamnya, maksudnya adalah tahiyatul masjid, mlebu maring salat mutlak tersebut. Atawa begitu teka jamaah udah mulai terus langsung salat fardu, itu pun tahiyatul masjid masuk di dalamnya. Makanya ada keterangan teng mriki listimaliha ala rak'ataini wa taksulu bi fardin aw naflin akhara sawaun nuyat, padha goden niati apa tahiyatul masjid, sawaun nuyat padha goden niati apa tahiyatul masjid mangahu sartane fardin aw naflin akhara amla atau tidak. Artinya ngeten, kapan kowe mlebu masjid langsung nglakoni salat fardu karena ada jamaah di situ, itu salat tahiyatul masjid mlebu nanggone salat fardumu, walaupun kamu tidak niat tahiyatul masjid, tetap niatnya salat fardu. Atau mlebu masjid kok terus salat mutlak, setelah salat mutlak terus salat fardu pun niku tahiyatul masjid masuk nanggone salat mutlakeng wong niku wau. Li anal maksuda kotoman sedune perkara kang den sejo kang den maksud iku wujudus sholati, wujudeng sholat. Mergo mlebu masjid sing sholate kowe mau qoblal julusi ing dalam sadare lungguh, tapi nek wis lungguh ilang kesempatane. Wakot wujidat lan teman-teman den temu bima dzikira, wakot wujidat lan teman-teman ditemu apa sholat bima kelawan keterangan dzikira kang wis den sebut apa mak walaya durulan orang membahayakan, orang merugikan hu ing wong, hu ing ahadukum apa niatut tahiyati, niat at-tahiyah
Yana aku teman setune at-tahiyah tahiyah iku sunnatun bentuknya sunat waru maksudatin kang ora den tuju den sejo bihilafi niati fardin melainkan halnya niat salat fardu wa sunnatin nan sunat maksudatin kang den tuju maka falatasihu mongko rasah apa niatu fardin. Contoh hukum yang lain ngeten, lakon siji ulih pendapatan dua. Contone wong niku duwe tanggungan mandi junub, wong lanang tapi nanggone dina Jumat mandi junube esuk-esuk. Kita kembali undang-undang bahwa awwalu dukhuli sunnati ghuslil jum'ati ba'da tulu'il fajr shadiqi wa amma awwalu dukhuli waqtil ghusli lil aidi fa ba'da nisfil laili. Adus salat Idul Fitri awal waktune sause nisful lail, setelah jam 12 malam. Itu sunat adus Idul Fitri Idul Adha dimulai dari nisfil lail, separuh bengi. Nek adus Jumat niku waktune mlebune sause tulu'ul fajr shadiq, sause mletekeng fajar shadiq dari waktu subuh. Wong niku ndek tanggungan adus junub, aduse esuk-esuk sause tulu'ul fajri, dan pagi itu hari itu juga dina Jumat, maka adus sunat Jumat itu mlebu nanggone adus junube wong niku wau. Setiap keteranganku lebokna maring utakmu ben kowe paham hukum, maka adus siji bisa nggugurna dua tuntutan. Sing siji adus wajib, adus junub, sing siji adus sunat bentuke nekani Jumatan. Adus sekali perkara loro rampung kabeh atau kecandak kabeh. Padha kali tahiyatul masjid. Asal kowe mlebu masjid langsung sholat fardu, asal belum keburu duduk, maka sholat tahiyatul masjidnya masuk nanggone sholat fardumu. Walaupun kowe orang lakoni tahiyatul masjid dengan syarat qoblal julus, sadurunge kowe lungguh. Bismillahirrahmanirrahim. La roknatun ayla taksulu niku dhuwur. Roknatin wa taksulu bi fardin. La roknatin. Melanggar maca tulisan Arab sing bener ngatofe, terkibnya yang tepat, kudu teliti, jadi kepenak dipahami bagi si pendengar. La roknatin ayla taksulu bi roknatin, karepe ngoten. Tidak berhasil sholat tahiyatul masjid yang dilakukan dengan satu rakaat. Sholat sunat sing cukup satu rakaat niku hanya mung sholat witir tok. Aqallul witri roknatun wa aksaruhu ihda asyara roknatan. Sithik yang salat witir niku satu rakaat, akeh-akeh yang salat witir niku 11. La rakatin ngatope mengduwur. Tidak berhasil salat tahiyatul masjid dengan dilakukan satu rakaat. La rakatin ora hasil opo tahiyat dengan satu rakaat ayla taksulu. Tekes ora hasil biak lawan rakatin opo tahiyatu salat tahiyatul masjid kudu rong rakaat. Dasar itu ngalah sohihi ngatase kaul kang soheh. Kultu ngucap sapa ingsun musoneh kamakola kaya oleh ngendika sapa Rafi'i Imam Rafi'i fi syarhi dalam kitab syarah. Wa kadzalan kaya mengkono-mengkono larok ngatin. Wa kadzalan iku kaya mengkono-mengkono larok ngatin
al janazatu utawi salat janazah wa sajdatu tilawatin lan sujud tilawah wa sajdatu syukrin lan sujud syukur aila taksulu bi tahiyatu ala sahih dil hadis sabiq aila taksulu tegese ora hasil biha kelawan salatul janazah sujud tilawah lan sujud syukur apa tahiyatul masjid contone anak masjid harap disolatin nang dalam masjid. Kamu datang dan belum lepas mari masjid terus langsung nyolati masjid, niki tahiyatul masjid tidak masuk ke situ. Atau sampai lepas masjid buka berian apa maca ayat sajdah kemudian kamu sujud tilawah pun salat tahiyatul masjid tidak masuk ke arah itu. Paham ora paham keterangan kayak gue nek mau tak ulang maning sebab utak manu pada ora pada ana yang cerdas ana sing mandan kendon sing mandan gojlok malah ana sing mandan lengop. Tak ulang ben kamu cepat paham. Kowe mlebu masjid tung dalam keadaan suci dari hadas terus kowe langsung salat fardu walaupun kowe orang niat tahiyatul masjid niatnya salat fardu niki ganjaran salat tahiyatul masjid mlebu di saat kowe langsung salat fardu sekalipun apa dengan catatan kowe orang jagong disit. Lah nek salat jenazah tidak bisa nggo nanggung tahiyatul masjid. Kowe mlebu masjid ada mayit mau disolati mlebu terus langsung nyolati mayit, kamu tidak melakukan tahiyatul masjid, ini tahiyatul masjidnya tidak mlebu maring salat jenazahmu. Bismillahirrahmanirrahim. Ngala sokiki ngatekol kang sokeh lil hadisi krana dasar yang hadis asabiki kang nangarep asabiki kang wis disit. Sekarang kol yang kedua untuk bahan sharing dan pertimbangan. Tapi berkali-kali kalau ngomong pakailah kol yang pertama. Wasani utai kol yang kedua ikut tahsulu hasil apa tahiyatul masjid biwahidin kelawan salah satu minal arba'i saking perkara papat ya gue nopo perkara papat niku wau nopo niku wau salat jenazah sujud tilawah ana papat ini salat jenazah sujud tilawah lan sujud syukur lalu kok nak ngomongnya papat ya. Wasani tekol yang kedua ikut taksulu hasil apa tahiyatul masjid biwahidin kelawan ngelakoni salah satu minal arba'i saking papat wa hadhil mas'alatu ta ikilah masalah al arba perkara papat makanya kok telu ya jenazah sujud tilawah sujud syukur siji maning apa kok kecatatnya papat ya. Oh niko mau ke orang lebu kenapa papat ya aslinya padahal telu. Wa hadhil mas'alatu ta'ikila mas'alah iku zada nambaiha ing hadhil mas'alah sapa Imam Nawawi bi'ah kepriwe oleh husuli ya nggih kelewatan aku jadi bingung. Wasani utekol yang kedua ikut taksulu hasil apa tahiyatul masjid biwahidin kelawan salah satu yang dilakukan minal arba'i saking perkara papat li husulil ikrami karena hasil yang memuliakan biha kelawan wahidin minal arba' al maksuda ing perkara kang den maksud kang den sejo nyatane minal hadisi keterangan saking hadis. Oke, angkat terus. Lambung titik. Wa tataqarraru lan berulang-ulang bolak-balik
Dewi teko mana karrara yukarrir takriran, mengulang-ulang, bolak-balik, timba bolak-balik, mengisor mendur niku diarani timba kerekan. Asal kata dari karrara yukarriru, kerekan, munggah mudun. Kan timba karo kerekan pancen timbane munggah mudun. Wa taqarruran berulang-ulang opat tahiyatu salat tahiyatul masjid bitakarruri dukhuli kelawan berulang-ulang yang mlebu masjid ngala kurbin ngatasé jarak yang dekat. Ketetapan hukum itu fil asokin dalam hukum kang li sahih. Wallahu Gusti Allah alam. Kalbu di kodene jarak yang jauh metu maning dan mlebu salat tahiyatul masjid, metu maning mlebu salat tahiyatul masjid. Wasani tekol yang kedua iku la ora tatakarrar tahiyat bitatakurin duhul, selalu bertentangan. Pakailah kol yang pertama. Alasannya lil masakoti kron repot berat. Wa hadhil mas'alatu ikilah masalah iku jadan nambahi sapa Imam Nawawi ha ing masalah firatatin dalam kitab Radha aidan padha perkara tatakarraru. Detek Lampung. Salat tahiyatul masjid tidak dianjurkan jamaah. Yang selanjutnya Bu nomor pira ngono. Wayat hulu waktu rawatib. Nah, sholat rawatib pun tidak dianjurkan jamaah qobliyah atau ba'diyah. Wayat hulan mlebu apa waktu rawatibi waktu sholat rawatib mlebune qoblal fardhi dalam sadurunge nglakoni sholat fardu, mlebune bidukhuli waqtil fardhi kelawan mlebune wektune sholat fardu wa ba'dahulan ing dalam sawise al-fardi. Qobliyah ba'diyah itu tidak dianjurkan jamaah. Yaf'alu kang lakoni sapa wong ing al-fardu, maka ada kesunatan qobliyah dan ada kesunatan ba'diyah. Itu disebut bahasa populernya sholat rawatib, yang selalu urut, yang selalu aktif mengikuti dengan fardunya. Wayah rujulan kejaba atau keluar opo ani dua warna. Tegese pripun? Ai waktu huma tegese wektune qoblal fardhi lan ba'dal fardhi. Soki kalimat qobla lan ba'da. Bi khuruji waqtil fardhi kelawan metu ning wektu salat fardu. Nek wektu ning salat fardu sudah hilang waktu rawatibnya, tapi mengko bisa dikodoni. Disinilah nanti Anda pun paham mana sholat sunat yang boleh dikodoni, termasuk sholat rawatib itu boleh dikodoni. Dan itu Rasulullah pernah terjadi ngodoni ba'diyah sholat sebelumnya dilakoni nanggon sholat setelahnya. Maka dengan dapat keterangannya bikuruji waktil fardi. Terus apa ke kalimatnya mandan blobor ya fi luai gak Pak? Fa terus apa hurufnya? Oh fa ngala fa fi lu fa fi lul qobliyati. Kadang tulisannya blobor kali. Fa fi'lul qobliyati utawi nglakoni salat qobliyah fihi ing dalam waktil fardi, ba'dal fardi ing dalam sose nglakoni salat fardu iku adaun disebut ada. Ngeten Mas. Ketika mari masjid sana jamaah dan langsung nglakoni salat fardu, kan tidak sempat qobliyah kan, ngerampung lakoni salat fardu
nglakonono qobliyae sawise salat fardu, ba'diyae juga nang sawise salat fardu. Itu belum dianggap qadha, masih ada, karena masih ada di dalamnya salat fardu. Angger qadha niku udah lepas dari salat fardu yang bersangkutan. Jadi aja njur aku kadung orang nglakoni qobliyah langsung jamaah, wis lah niku boleh dilakoni sakwise nglakoni salat fardu. Apa yang dilakukan qobliyah ba'diyah dilakukan setelah salat fardu yang tadi yang tersebut. Nah, nglakoni salat qobliyah dilakoni nanggone bareng salat fardu itu tetap statusnya adalah adaan, belum qadhaan. Nek qadhaan mau buka priwe nanggon qobliyatul zuhur aku ora nglakoni qobliyah zuhur, mau dilakoni nang wektu ngasar. Nanggon qobliyah ngasar dibarengan nang kono berarti dikodoni, itu namanya sudah qadhaan, bukan adaan lagi. Keterangannya demikian. Walau fatal lamun pot wis habis apa naflu salat sunat al-muaqqat kang den wektu-wektu, salat sunat yang punya waktu. Rawatib itu kan dia waktu. Nek salat sunat sing orang dia waktu niku disebut salat sunat mutlaqah. Kapan saja di mana saja. Sebab salat sunat niku ana sing salat sunat sing hubungannya dengan waktu dan juga ada hubungan dengan sebab. Ada salat sunat sing tanpa ada hubungan dengan waktu. Apa jenenge? Salat sunat mutlak. Bismillahirrahmanirrahim. Walau fatal lamun wis ilang wis enteng apa naflu salat sunat al muaqqatu kang den wektu-wektu contone ka salatayil Id di wadduha kodene salat loro ning Id lan salat duha niki salat sing ana wektune muaqqat. Warawatibil faraidi lan pira-pira salat rawatibing salat fardu nudiba mongko den sunataken apa qadauha. Nudiba mongko den sunataken apa qadauhu ngodoni an-naflul muaqqat. Hari itu Idul Fitri, entah kenapa tidak bisa melaksanakan Idul Fitri. Idul Fitri niku napa niku salat sunat ana margo jamaah hukume sunat. Salat Idul Fitri dhewekan ya kena. Nah salat Idul Fitri Idul Adha dhewekan niki mboten perlu khotbah. Lah khotbah sapa? Khotbah iblis kowe. Salat sing muakkad, salat sing duweni wektu itu apabila tertinggalkan nudiba qadauhu maka disunatkan untuk ngodoni. Hari itu buka priwe ora bisa melakoni salat Idul Fitri secara bersama, maka boleh dikodoni hari kemudiannya. Atau salat duha waktu itu mungkin saking repotnya tidak ada waktu untuk salat duha, boleh dikodoni, tidak harus nunggu sampai hari besok. Kodoni berduhur, kodoni berngasar. Salat kodok baik ngodoni fardu atau ngodoni salat sunat tidak terpancang waktu. Jadi baru salat ngasar ora kena nglakoni salat. Itu kan salat sing dudu kodok. Nek kodok niku tidak jadi masalah sekalipun lagi ngodoni salat sunat. Nanggone waktu sing makruh tanjih ataupun waktu haram mboten napa-napa. Nudiba mongko den sunataken apa qadauhu ngodoni an-naflul muaqqat. Al-muaqqatu fil adhari dalam kaul kang lebih jelas dan bertelo. Kama tak tadi al-faraido bijami takid. Kama tak tadi kaya oleh natrapi pas bareng pas sesuai kama tak tadi kaya oleh natrapi opo al-faraidu pira-pira salat fardu bijami takid iklan sekabening waktu ning salat. Titik kesimpulannya bahwa kalau ada pertanyaan bolehkah ngodoni salat sunat,
boleh asal salat sunat sing muakkad, sing duwe wektu. Mau tak terang salat sunat niku ada yang muakkad, ada yang ghair muakkad. Sing ghair muakkad niku salat sunat mutlak, kapan saja di mana saja boleh, tidak terpancang dengan waktu, memang enggak punya waktu. Seliane salat sunat mutlak niku punya waktu. Wasani tekol yang kedua jangan dipakai. Ini hanya untuk sharing hukum. Iku layun dabu raden sunatakan opo kodo ngodoni an-naflul muakkad. Liana kodiyata takiti krono temen tatrapaneng muakkad takit. Liana kodiyata takriti krono temen sedune tatrapaneng waktu-waktu, patokan waktu fil ibadati ing dalam hal ibadah iku istiratul waktu dan syaratakeneng waktu bil iktidati ing dalam persiapane biha kelawan ibadah. Khulifa sauzeha ma'rifat kholis terkipit dari haliyah khulifa haled dan khilafakan apa dalika mengkono layun dabu fil faraidin dalam pira-pira salat fardu li amrin krono perkara jadidin kang anyar waroda kang kelaku apa balike maring amrin jadidin fiha in dalam faraid titik. Bon, kol kedua jangan dipakai. Saya ulang bahwa kol pertama salat sunat yang punya waktu, yang hubungannya dengan waktu boleh dikodoni. Sunat bukan boleh, sunat dikodoni. Kama keterangan fi hadis sahihain dalam hadis yang Bukhari Muslim. Man nama an salatin onasyaha fal yusalliha idza dzakaraha. Man sapa pewonge nama kang turu sapa man ngan salatin sampai ninggalaken salat merga turu aunasiya huaton aunasiya to kelalen sapa wong sapa man ha ing salat maka fal yusolli mongko salatlah sapa man salata sapa man ha ing salat tadi yang ditinggalkan kapan idza zakara dikalan ingat kelingan sapa man ha ing salat. Kembali nanggon fikih a'dzarus sholati isnani ngudureng sholat sampai ninggalakan tapi tidak dosa. Ninggalakan sholat niku loro, siji karena turu kebablasan nebrak waktu sholat niku mboten dosa lan disunatkan manakala ingat segera untuk ngodoni. Artinya tidak wajib segera rungokna ke hukum rungokna ngudureng sholat ana loro. Sholat yang ditinggalkan yang orang itu tidak dosa dan ngodonine tidak harus segera. Ya ke siji manakala turu nganti kebladasan nabrak waktu sholat. Yang kedua nisyan kelalen. Dari dua masalah ini dijadikan ngudureng salat tegese wong niku ora dosa. Lah masalah ngodonine sunat segera golek ngodoni sunat tuh ya. Tapi apabila ninggalakan salat sing tanpa ngudur di luar ngudur dua tadi maka ngodonine wajib segera. Ora kenang kongkoan. Semakin ngulur waktu dosa niku dosa dihitung dengan menitan. Niku sing penting mulane kapan kowe ninggalaken salat gara-gara turu tapi ya dideleng turune. Wis kena mlebu waktu salat kok turu, tapi kudu ana ngelmune. Dulu udah saya katakan dang dhuwur aku tek nglelet disit lah turu. Aku yakin bisa tangi sadurunge tenge wektu dhuwur turu. Kok bablas niku tetap dimaklumi. Artinya itu termasuk ngundur. Karena ada catatan aku tek turu disit nglelet disit. Engko kira-kira
waktu zuhur masih ada, katakanlah mungkin jam 2 lebih sekian, aku tangi terus sholat. Lagi kan turunnya saya mlebu sholat, saya mlebu waktu sholat. Asal sampean ndek kentek niku kok bablas dhuwure, sampean mboten dosa. Apa-apa nganggo ilmu jeluk. Apa-apa ngedhi ilmune ora babak belur dosa kowe. Berkali-kali kula ngomong bokong kowe bisa ngeliat ganjaran kok. Apa ning kota lah ngeliat ganjaran. Puru bokong, subhanallah, bokong gede temen. Gusti, sampai saya ndak kuat melihat, uli ganjaran kok. Pengalem karo sing gawe. Asal hanya sebatas itu. Aja terus ditutna ke bocah ngendi dan seterusnya. Lebih lain cerita. Ya paling tidak impas satu-satu. Apa-apa kuwi nganggo ilmu dadi kowe ora babak belur dosa. Cara ninggalakan kewajiban, cara melakukan dosa juga nganggo ilmu. Nikulah pentingnya ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Nutiba qada'uhu fil adhari kama taktadi al-faraidu bijami takidi wasani la yundabu qada'uhu li'anna qadiyata takidi fil ibadati istiratul wakti fil i'tidadi biha khulifa dhalika fil faraidi li amrin jadidin kronono perkara jadidin kang anyar paroda kang kelaku apa biha ing dalam faraid waroda kang terjadi atau tumeka apa amrin jadid fiha ing dalam faraid kama kau keterangan fi hadisi sahihaini ing dalam hadis Bukhari Muslim sing ing sine hadis man sapa bae wong nama kang turu sapa man ngan salatin ninggalaken saking salat ana siyata kelalen sapa man ha ing salat fal yusolli mongko salat sapa man ha ing salat tersebut idza zakara ari kalane ingat lan kelingan sapa man ing salat wasalisu tekol yang ketiga qada yakti al mustaqilla kal aidi wal wadduha limusabahatihi al faraida fil istiqlali bi khilafi rawatibiha wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.